Hele, Kenapa? yang variasi dong. Isi keju, udang, kerikil gitu loh, Lek. Percuma. Pentelnya tak buat gitu. Kamunya nggak beli, malah ngilang. Sekarang saja kamu belinya sebulan sekali. Cuma beli 2.000. Minta bonus lagi. Ya beli lah, Lek. Masa? Loh. Aku loh wani-wani masuk dalam kawasanku. Dan ya, Lek, dodolan apa ya itu? Loh, peno tandil. Bakulan apa kon niku? Iki lho, Cak. Bakulan kue. Laris yo. Ya alhamdulillah, cukup lah. Elek menanak kepang. Nanti. Duetan kono lho. Masa sih? Iya. Dodolan rono, Lek, lak laku. Oke. Ini tak nggo sing ngawake kok. Turut dulu. Sampean, yo Lek, dodolan rono. Ya jelas lah, meneh aku tak nggo sing akeh. Ya saya tak lanjut ya. Nggih. Sopo iku mang, Lek? Iku biyen koncoku. Tapi nek dodol iku ngawur. Mosok, Lek? Mesti dagangane dimurahno, matani pasaran ae. Kue kering. Beli, Lek. Murah. Oke. Ini 2. Oke. Ini. Sore dapat banyak. Menit dodolanan ndok kepang temen ya, Lek, yo. Tapi pancet lo ya oleh akeh. Oh jelas. Sore dapat banyak. Aduh pentol lah. Gak, Lek, enak iki murah. Tuku 1.000 oleh loro. Loh, tuku nang sapa? Tuku nang kanca peano. Pancet arek ku nek dodol mesti ngejer. Mari kita paranane kok. Sing wajar ta rek nek dodolan iku. Sing sehat ta. Nek saingan iku. Iso kok ngejer rego. Lho ya sakarepku sih. Bondo-bondo aku dhewe, barang-barang aku dhewe kok. Yo gak ngono rek. Apa? Oh, gak wani ya. Terus kon meneh dodolan nang Ya kepang. mesti ta lah. Aku wis janji ambek arek-arek wingi kok. Terus pokok meneh kita isine bak. Kene kue, kene krepek. Dodolan nang kampung liya ngono lho, Bro. Mesti kok ganggu aku. Lho emang iki kampungmu tok ah. Yo gak ngono ta lah. Ya wis, tak golek tanggapan liya. Tapi kabare iki rada adoh. Aku butuh bensin. Lah wis, udah loh. Oke. Gundi cari ono kepang. Oh, gak ono planane apa-apa ngene. Ngono arek situk tok. Hei Mas, derek tanglet. Terus sing ngene mriki enten kepang. Kok mboten enten blas iki? Kepang. Oh, kepang biasane ono, arek cilik-cilik. Dadi-dadian. Yo nggak tebek ngono Mas pecute ya sak mene-mene iki lho. Mbok saiki kok gak ono sapa piye? Mone dobel wong gerang dipijuki. Awas sing pentel akeh iki. Kate didol nang ndi iki?